Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya apa kabar arek kabeh dina iki? Muga-muga diparingi sehat kabeh nggih. Ketemuan maneh mbarek pelajaran basa Jawa. Ayo enggal disiapne bukune Tantri Basa kelas 4 lan dibuka kaca 48 nganti kaca 52. Awak dhewe kabeh bakal mbahas babagan teks cerita rakyat sing duweni sesambungan karo tema peduli marang lingkungan. Ayo enggal diwiwiti. Sadurunge nyandak nang babagan cerita rakyate, ayo awake dhewe mangerteni dhisik apa sing dimaksud karo cerita rakyat. Cerita rakyat yaiku cerita jaman biyen sing tuwuh lan ngrembaka ing masyarakat kanthi turun-temurun digethok tularake lumantar lesan. Cerita rakyat duwe titikan. 1. Ora diweruhi sapa sing ngarang. 2. Panyebarane kanthi lesan. 3. Sugih cakrik utawa variasi lan 4 sipate tradisional. Ing Jawa Timur sugih cerita rakyat. Meh saben daerah duwe cerita rakyat dhewe-dhewe. Cerita rakyat sing kondhang yaiku Asal-usul Guwa Ngerong, Lanjar Maibit, Angling Darmo, Calon Arang, Andi-andi Lumut, Roro Anteng lan Joko Seger, Asal-usul Gunung Kelut, Asal-usul Telaga Pasir, Asal-usul Surabaya lan isih akeh maneh cerita rakyat liyane. Cerita rakyat bisa digunakake kanggo mulangake piwulang peduli marang lingkungan. Salah sawijine yaiku asal-usul Guwa Ngerong. Yuk, supaya luwih cetha, arek-arek kabeh simak cerita rakyat sing bakal Bu Guru paringne nang sampeyan kabeh. Cerita rakyat asal-usul Guwa Ngerong. Dek jaman biyen ing sisih kidul kulon tlatah Tuban ana kraton cilik sing diarani Kraton Gumenggeng. Rajane asmane Prabu Arya Bangah. Amarga saperangan gedhe wilayahe dumadi saka pegunungan kapur, mula meh sakdawane taun kraton kasebut tansah ngalami kangelan banyu. Kahanan kasebut ndadekake Prabu Arya Bangah prihatin. Prabu Arya Bangah nuli semedi nyenyuwun marang Gusti kang murbeng dumadi supaya diparingi pitutuh kanggo ngundhakake karaharjane rakyate. Sakjroning semedi, Prabu Arya Bangah oleh wangsit yen reruwute Kraton Gumenggeng bakal sirna saka pitulungan Ki Jalaja ing pertapan Gunung Ngandhong. Sawise semedi, Prabu Arya Bangah banjur nimbali Ki Jalaja. Ki, anggon panjenengan ingsun nimbali sliramu sowan ing pendhapa iki ana perlune. Nuwun inggih, kula nyadong dawuh, wangsulane Ki Jalaja. Saiki Praja Gumenggeng lagi nandhang paceklik. Tetanduran lan sato kewan padha mati awit kurang banyu. Mula saiki sira tak utus goleka sumber banyu ing tlatah kene.
perintahe Prabu Arya Bangah. Ki Jolaijo nyanggupi perintahe Prabu Arya Bangah kanthi kadherekake Punggawa kraton loro cacahe. Ki Jolaijo mlaku ngulon parane tekan perengane Gunung Kapur. Ki Jolaijo nancepake pusakane dumadakan saka telas mancepe pusaka metu banyu sing gembrojok. Suwe-suwe iline banyu tansaya banter lan ronge utawa terowongane tambah amba nganti dadi guwa sing metu kaline. Besok yen ana rejane jaman, papan iki diarani Guwa Ngerong. Ngendikane Ki Jolaijo marang Punggawa loro. Ki Jolaijo pesen yen Punggawa loro iku ora oleh ninggalake guwa lan diutus njaga lestarine guwa lan sumber banyu. Punggawa loro nyanggupi perintahe Ki Jolaijo kanthi njelma dadi iwak lan lawa. Dheweke njaga kalestariane lingkungan guwa. Wiwit kedadian iku, lingkungan ing kiwa tengene guwa dadi ijo royo-royo, tukul kang sarwa tinandur lan murah sandang pangan. Guwa Ngerong Tuban nganti saiki dikebaki maewewulawa lan iwak bader. Masyarakat ora ana sing wani ngrusak Guwa Ngerong jalaran anane gugon-tuhon yen lawa lan iwak iku panjilmane sing nunggu guwa. Sapa wonge sing ngrusak guwa, sumber banyu, wit-witan, iwak lan lawa ing kiwa tengene Guwa Ngerong, wong mau bakal nemoni cilaka. Nah, sakwise maca teks cerita lan andharan ing dhuwur, saiki wayahe ganepana ukara-ukara ing ngisor iki supaya sampurna. Nomor 1. Irah-irahan cerita rakyat ing dhuwur yaiku. Nomor 2. Paragane cerita ing dhuwur yaiku titik-titik lan titik-titik. Paraga iku yen ing basa Indonesia diarani tokoh. Nomor 3. Cerita kasebut kedadiane ing kraton titik-titik. Nomor 4. Raja ing kraton Gumenggeng prihatin amarga apa? 5. Kanggo ngundhakake karaharjane rakyat, Raja Gumenggeng nindakake apa? Nomor 6. Sing diutus Raja Gumenggeng golek sumber banyu yaiku titik-titik. Nomor 7. Sing ditindakake dening utusan Raja Gumenggeng sakjerone golek sumber banyu yaiku titik-titik. Nomor 8. Papan metune sumber diarani Guwa Ngerong amarga titik-titik. Nomor 9. Guwa Ngerong nganti saiki isih lestari amarga titik-titik. Lan nomor 10 pungkasan, tuladha crita rakyat liyane sing kok weruhi yaiku titik-titik. Contoh cerita rakyat lain yang kalian ketahui yaitu titik-titik dan titik-titik. Itu maksudnya sing nomor pungkasan iku mau. Ya, wis sakmono dhisik ya rek kabeh. Apa babagan sing dibahas dina iki yaiku cerita rakyat sing duwe sesambungan karo tema peduli marang lingkungan. Dicukupi riyen?
Matur nuwun kabeh sing wis nyimak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.